Atuh, Pak. Monggo dipun bawani menika pundutan saking Pak Haji Paimo ngersake caping gunung. Dijenggrangke ketawal. Mbok pilih anu Pak Ji, Haji. Anu tembang. Badhe jegleng ya, Mbak. Wah, kalau nih kalau sindene. Oh. Awan mau kalau saku Mas. Oke. Sak niki ganti DR. Oh, ngaten. Oke, sak niki ganti mboke. Jajal iki ane anakku lanang iki jajale anu kene iso jenggleng ora le? Lang gilang rene yo. Gilang yo. Gilang. Rene nang le. Ken jajal ndelok kaya apa jenglenganmu le. Nggih. Apa kira-kira rawani? Jaluk disawer apa piye? Mangsaku kok ya. Piye? Matur suwun. Oh, nggih. Engko nek kalo... anu, nek garap tayub ping oh, yeah. Dikendhani gila. Yeah. Matur suwun kalau mau siang sampun napa ngrencangi kanca-kanca. Iya ta wis ta? Lho, lah bareng ewangi terhong ilang golek iki kene. Lah nggih. Sok ngilang kok kuwi. Langsung jenglengke sing rada seru jenglengane. Ojo samar wis ta aja samar. Cedak Pak. Nek wani pedhotno nek wani nek kowe ndi dhuwit. Tenane ndi dhuwit. Aku iso ngono. Lah ora yo ijo. Cedak omahe wae engko dilas neh. Ora nek pedhot ora iki gitik kok. Wae gamelan iki nek made in kene iki gitik kabeh. Ora enak gamelan kok ples ngene ora enak. Padake gamelan kaya nggonku ae. Nek jek komplit nggonku ya, Mbak. Lah nek iki lho gamelan iki lho gak komplit. Cek komplit gonku. Bedane piye? Lho, lah iki paling apa perunggu to? Lah gonku wis enek, kuningan enek kok. Ora yo komplit gonku. Kuwi jeneng ora komplit. Lah piye? Campur bawur. Lah ya di komplit mesti enek. Mesti enek drem enek kok. Lah iya kuwi jenenge komplit. Lah nek iki perunggu tok. Apa? Duwe gamelan campur bawur kok bangga. Masaku. Yo men. Ya Bu, berarti saben bengi. Ya, segender semua ngate jan gak opo. Ancang-ancang sa- opo. Eh, sajoke diceluk emas ku lho. Kandane yo. Ya Allah. Eh, alah, gawanane remason. Ya Mbah Bakri. Ya. Oh, si ro lu. Alah sapa sing disiki nggih? Sapa sing disiki? Sapa disiki? Potong. Sing disiki dipotong. Bonange, Mas. Bonange. Oh, bonang. Heeh. Ya wis gak apa-apa. Tak ampuni. Lah, lah kertuku sing gawa kono e. Tak ampuni pokoknya. Nah sing gunang lu rapopo. Ya, janji kingko tak hitung neh kok ngantek keliwat neh. Lagi tiada ampun bagimu. Ya. Yen mamajeng mengkalo jano. Nengen iki. Mbok sepasno rumahku yo penak. Oh, enake gak umum. Tenan. Beto karo nek ora pas. Aduh, loro kabeh, Mas. Lah ya dipas-pasne barang ngono iki yo malah. Rasa guyu-guyu ketoke gurine ngepasne. Ora. Heh, wis lali. Jane tebon. Enak mau rasa ngerungok kiai. Wih cerita loro lopo zaman sih. Oh, apa abamu ya? Neng biyen jane tebu, saiki gak enak. Enak EP 2T. Ya. Yeah. Kembang wae
Ya, Gusti Allah ra melok-melok barang teh Gusti Allah. Runo. Saya lemes. Gitu. Tarah nek ping pisan. Ngono kae, ngerti dhewe ya ta? Ping pindho ya ngono kae. Nunggah wis ping telu ya. Kaya ngono eunine 8. Lah. Gombal apa nah. Terah loro untu ya meneng ae wae. Kapokmu kapan? Jane Yamanto iki jane mayar. Patine mayar mung perkara loro untu. Ya. Pacitan. Sarungi. Yah api oi. Sing melok sapa kuwi? Sing melok sapa kuwi? Aku eh. Truk, api ta truk? Api no. Iya. Iya. Pi ya truk. Pek no, pek no. Pek nget. Jan. Loh, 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 loh apa kuwi? Oh, ngono genahke. Kok iso truk. Sapa to? Truk iki lho. Bagong kok e. Bagong ta? Iya. Kono kulinane truk. Eh, merga ndek ben ya. Wong nggonku ki enek. Anake iki jenenge truk iya. Truk. Terus truk iyem. Terus basa andinge iki bareng babaran iki bareng wedhus jenenge truk dus. Ha kok iso? Mbuh, ya ngono kuwi ya dina. Ngono kuwi ya dislameti apa ora? Wis slameti. Mugi-mugi truk dus. Eh, selamat pi, sing nanduk nih Mbah Mudin Patian nge. Tenang nih kok aja jadi. Lagi apa? Galau nih nih kono, mau kita kok? Ketawan nih, geger nih wong. Ya. Dicepaki kipas angin lho. Cek sumuk lho Mas aku. Dandane cepakane kipas angin loro. Ngisor karo dhuwur. Kene ya ngono. Lah iya, kuwi kejane aku dhewe wong telu aku engke arep diparingi lho. Diparingi lengo, lengo wangi. Arep diparingi lengo wangi. Eh ya mah ngono kok ya. Oh, pengen geger. Jal kono. Ya sida tenan to teko mak, lengone sapa ki? Iya no, rumah saku kak. Abu. Panas sudan, aling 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 aling. Ala capek.
aja geger nih wong to, Mbah. Rumangsaku. Tenan. Bakul, bakul ning jaba. Bakul jaba ki mung kalahe ki mung karo reok. Kok iso, Mas? Sangger kok tabuhan ki reok ngono terus sing bodho tuku terus pung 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 bodho delok reok. Terus sing bakul, ngono kaya muni reok barang. Bakule sing tuku entek. Ya. Nadian wadon, Nadian wadon sarwi lanang. Sarwi lanang. Ngopo kok kula kok ngomong Nadian wadon sarwi lanang? Ana sing ngarani Nadian wadon sarto lanang, neng sing Nadian wadon miwah lanang, neng sing bener sarwi lanang. Tegese wong wedok sing tingkahe kaya wong lanang. Wong wedok tandang gawene kaya wong lanang. Tegese ngono. Nadian to wong wedok neng cekat Rengginas nyambut gawene kaya wong lanang. Ya, ndak rasa gatek nih lambene dalang. kok tahu? Ono. Tahu, tenan dalang ayo. Oh, gak wong tara ya wong golek dhuwit ngene iki. Nek ra ngene iki ya ra di sangoni karo Pak Kus Nandar. Mosok ngono kuwi le. Mosok ngono kuwi to, Mas? Sintinganmu lho. Iya, iya. Mosok ngono kuwi le. Ini maneh. Oh iya. Ini maneh. Mano to tindingane banyu. Aki. Bening kok aki. Kok aki mlonyo. Padha ulune. Bening. Ah, sak niki garap digarap rong ramban. Nah, digarap rong ramban. Sing sak ramban irama lomba, sing sak ramban dirangkepke bablas tulung agung. Ngono pot ben beda karo ndek awan. Ndek awan dinangdutke to. Lah saiki digarap ngono. Ya. Irama lomba, irama lombane sragenan, Mas, nggih. Sragenan terus irama rangkep bablas tulung agung. Ngono. Dek ciuman ter Hey!
langkep bablas tulung agung lir. Pancen apa wae iki karek penggarape. Iya to. Ngono, aja monoton garapan iki aja monoton. Nut jaman kelakone karepe masa iki piye? Ngoten. Dipengin dangdut, ya dangdut. Pengen digarap sragenan, sragenan. Terus urung ki engko nek garap bojo negoronan. Hah, tenan Mas kuwi. Nggih, pokoke niki garap model pripun mawon niki siap niki Setya Budaya. Heeh, apa digarap anu tanpa suara? Iso. Tanpa suara tegese meneng di batin toh. Tanpa suara ujug-ujug mambu. Padake rumah aku ujug-ujug. Ora angin. Ya, takke. Syukur bisa nggih, bot abote. Ya ngaten iki. Nek jenenge wonten ingkang ngendikaaken nek jenenge napa? Nyambut gawe sing paling penak niku dadi seniman seniwati. Jarine ngoten. Ngendikane. Kok iso? Lho nggih, kala wau kula menak ya dadi panjake, menak ya dadi sinden nggih, lagi teko dibagekke, dindumi rokok. Jik ditekoki unjukane napa? Lho, dahar teng mriki napa teng mriko? Lho. Penake yoga iki nang kono kuwi. Ning dibalik semua itu ana tanggung jawab sing paling gede sing kudu dilakoni karo yoga. Contone. Contone. Contone nabuh ora oleh kleru. Ora oleh ngantuk, ora enek yoga kok lungguh kok jigang, ora enek. Ora enek. Oh, aku muni ora enek iki tak ingeti kono iki, lha kok sikile iki dhuwur to. Kaya ngono kok jane ora. Nek mburi iki jigang kabeh Mas.
ora enak. Mulane diarani yoga, yoga niku saka tembung niyoga utawi tapa brata utawi utawa semedi. Itu sila ya, Mas. Nggih, semedi. Nek tabuhane kleru padha karo semedine jugar ora ditompo karo sing gawe urip. Kuwi ngono engko entuk bendu, bendune engko paling ora diloroi karo ketuane. Gedene dilongi bayarane. Ning sarehne wis didumne entek ya ora iso dilongi. Aku no bangsane diloroi karo ketuane niku ora gumun. Aku gumunku nek diloroi karo didek. Gumun aku. Oh, nyambut gawe kaya didek ku lho, apa-apa gawa dhewe. Jajal saiki kabeh penabuh nggawa apa nggawa alat dhewe-dhewe jajal sapa iso kaya didek kecer nggawa dhewe tamborin nggawa dhewe jajal demung sing demung nggawa dhewe kosok enek menaneh niku sing ngegong nggawa gong dhewe jajal ning enek Mas Edi pripun enek sing nggawa tabuh dhewe iki tetep enek apa suling yo atur cangkem. Lah iya. Siji suling loro kendang. Engko tabuh dhewe. Iya. Heeh. Kuwi apa di silih tabuhe ne ya gak oleh. Tahu, tahu kadung nggawa tabuh ngoyo-ngoyo. Suling ta, Bang? Kadung kadung nggawa tabuh ngoyo-ngoyo. Teko nggon tibake sulinge mejen. Enek sing nggawa tabuh dhewe gong bumbung. Gong bumbung nggawa tau ndemben nggonku enek wong nanggap gong bumbung. Gong bumbunge tak laleti remason. Sangger sangger gong bumbung. Iki ya jarak. Ya gong. Oh. Nyapo? Panas. Lari Mas. Ya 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 nembang nembang nembang. Nggih. Niki tes enten pundutan. Apa, Mbah? Mosok iki wis wayahe iki ngene gleges ae Mbah Di. Mosok iki wayahe Petruk Gareng wisan. Lah nyapa ngesane? Wong amen. Lah wonge pas mengo tak leleti remason pas. Iya. Dosa lho Mbah besok. Lungi tengah asmara. Wis ah. Lungi tengah asmara. Pelok Mas Lendro iki. Pelok, pelok Mbah. Pelok Selendro kuwi iki. Pelok lungi tengah asmara dangdut. Gue pilih mangke bapak-bapak ngersakaken joget saged, ngersakaken dono swanten nggih saged. Nyuwun pangapunten radene kula menika nggih dereng tepang setunggal mboko setunggal. Mbok pilih mangke ingkang badhe ngersakaken dono swanten mangke saged langsung tindak mriki nggih saged, menapa nyerat nggih saged. Ngoten nggih utawi WA. Mestine kagungane WA ne Bu Artini pun pirsa nggih ta? WA ne Bu Artini pun pirsa ta? Nggih ngoten nika. Pun ngertos to Pak WA ku? Alah, alah paling ya ngono kae. Wis ngerti ning arep ngomong ki isi. Mlungker-mlungker lho Mas. Kok sik to apa aku kok iso mlungker. Angkone iki akeh sing angka 8 lak mlungker-mlungker. Alah gak kuwi. Ora kuwi kok. Iki arepe ati ra kuwi. Lah iya, tak goneng tebon lho. Yeah. Janji pas setia neng hati nyamian toh kadung tresno mring sliramu cahayu releng dina lan wedu neng hati katon ora bisa saya suwe saya rakaruan.
dada. Aku samar yang seliramu rakelingan. Wong ayu tak anti-anti kopi tersama ya wae. Aku terus karo kowe. Tekone hatimu saya kowe loro iku ra prayoga. Leres Mas Edi, leres nggih. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu. Neng tresno kudu bondo nanging lungiting asmara. Sejaneng hati kadung tresno mring sliramu jam ayu rane lan dina lan wektu ning ati katon ora bisa ilang. Saya suwe, saya raga ruang. Senajan among anggadang, aku samar yen sliramu rakelingan. Wong ayu ta anti-anti kopi tersama ya wae. Aku terus karo kowe. Tekone hatimu saya gawe loro iku ra prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu. Ukurane tresno tuku pondo nanging lungiting asmara. Wes mari ya Mas. Sampun. Gara-gara dilewek karo Bu Erti. Gara-gara dilewek karo Bu Erti kok terus mari. Tegese dilewek anu. Obatku mau lho, obat. Gak ngerti nek jenenge obat kengke mawa wisa. Lah, mawa wisa mau wis dimut kene lho. Lagi diwehne kono ben mari. Tapi malah mandi lho. Oh, lagi malah mandi. Nggih. Tarah sinden ya, sinden terus yoga niku nek pas nyambut gawe niku mandi-mandine. Apa neh nek wis mantu mbuk, Pak? Apa neh bar nyambut gawe? Wah, tenan. Bar nyambut gawe mandi-mandine roro ya berudul. Apa? Apa? Anak.
Nggih niki wonten pundutan menika Bapak Besan nggih menika panjenenganipun Pak Bapak Zainuddin menika ngersakaken lagon. Menika ngersakaken lagune Stasiun Balapan mbok bilih kanca-kanca Mas Yaman to. Stasiun Balapan Mas. Enten aja ngono to Mas. Browsing. Lali apa ora iso? Browsing. Ya loro-lorone. Nggih, golek isik. Niki pundutan kok, Mbak. Pundutan sak saged-saged diaturke. Nggih. Stasiun Balapan. Oh, alah tibake gak dipaketan gayane kok. Oh, alah banget. Ora gayane kaya iya-iya tibake ra dipaketan kok mlinti. Ya, Stasiun Balapan. Alah dialang kondang ra dipaketan. Ha, iki lho. Oh, alah. Apa do karo aku? Ilang. Oh, alah. Tak pikirku HP kok pecah kabeh ngono.